Sekitar sarung kuanyar karo ketuanyar hilang kan neng kawedanan jelek-jelek kalau lapangan ngono lah karena dia ngantuk ya keculin juga kegeletak lapangannya karo pertemuan dodo hilang karo kuanyar ya mantap kelinci digore sajen kak yo murat-murat tawa sajen nih tak pikir iku lho Pak terus rencal mesti ane kelinci deh kira Pak Mbah Tri wong nggih dene kesuwun Pak kelinci ucul maksudnya iki karek judule lagu iki kelinci ucul nek laras ki piye ngepasne dhuwur ndek suarane sinden ada Mbak kinahno iki kinahno ora lho darado paling niku sawang kon dhuwur ndlesep teng ngisore irik ngono kan mboten ketok teng ngisore sajen pangkahan iku mawon to ae ngomongi pangkahan tak sing ra kuat mikiri bila aku nemen-nemene mbaya diplekne pitik cilik titik nanti sih soalnya sana si lampai ini buka ya kan yang gue dewe napa gareng lali nang ngisor niku paling garing lu sana gareng wau goro-goro wonten goro-goro niku mudhun Pak gareng mudhun iku wis bar kuwi bar gareng lampane wayang enak nggih gareng wau wonten goro-goro kelinci ucul niku lho mudhun kelinci ucul nggih kasang gending judule bawa kuwi mang nggih lekasi jenenge iki kudu jenenge wong setan maksudmu nek gending iki jenenge ngarani bawa ngarani kudu jenenge wong kuwi jenenge lagu kuwi mang gending kuwi mang bawa kuwi heeh jenenge wong mesti jeneng ngono lho gak maksudku awakmu ya bener sak ngisormu kan tapi lek bawa pra wis tawuruh saiki ora nduku panjenengan nek Sleman Kidul ngomong pikiran iki bawa kuwi jenenge bawa nggih kasih gending jenenge kuwi bawa jenenge kuwi utuh jenenge wong ngono pikiran sik ta aku wis ora jenenge bawa wis ora aku ki ngono anu Kang Suman wis aku wis aku kerupuk saiki wis roh aku ki wis roh nek tak ngerti lali masalahnya saiki nek Sleman Kidul aku kuwi jenenge bawa nek gending iki kuwi mek jenenge tok nggih ngelekasi tok ya gending ngelekasi kuwi ngono nek laras ki mang nggih ngepane ndek dhuwure swara kuwi mang ngono lho paling keterucut dalange wae Pak panggang engkal kuwi Pak panggang Pak mbok ra perlu aku melarang melarang lu sama panggang Pak to kok apa ta sing ngumat gareng aku tak disiap ngantuk aku nggih pun mantes pun Pak main rokok apa wis tang kapan nek murene tak jebukne anu tangsel budal aku Jo Mbah oh nggih selamat nggih nek murene kapan Andri kok tak jebukne besok mben ngono Mbah karane aduh tak jauh kok niku tak cekel sama aku nek sakmene malah terus-terusan kula kadang nak 200 sing ora wani ngulong 50 samarku tak kayak target pengin nyuci wong rene lali malam Jumat apa? Setu malam Minggu apa malam Setu? Hah? Malam Minggu apa malam Jumat? Ya ngono.
Mari ke jiwa. Go. Lu kota udah seperti itu. Awakmu kower be akhir ya ndelok iki ya. Kerep wayang iki kerep aku. Mas yo pas oplosan kuwi. Oh, Yo pokoke dalam kangkok kuwi kok galenge sing rada ndek kuwi yo wis ngono kuwi ngono lho.